Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rahayu kagem sedulur sedaya ingkang kula tresnani. Ing wektu sing singkat iki, ayo padha sinau bareng babagan pitutur luhur soko salah sawijining guru bangsa, yaiku swardhi Profesor Damarjati Supajar, Penjenengane asring ngilingake babagan jati diri manungsa, utamane bab wong Jawa. Penjenengane ngendika, dadi wong Jawa kuwi dudu mung perkara keturunan. dudu mong perkara lair ing tanah Jawa nanging perkara ngerti lan iling Ono hmm. telung bab sing bisa dijupuk saka so piwulange kanggo sangu urip teng jaman saiki hmm. siji Jawa kuwi tegese ngerti hmm. ngendikane yen tembung Jawa kuwi duwe makna pepak utawa ngerti hmm. yen ana wong tumindake ora genah utawa ora duwe tata krama wong tuwa dhisik asring nyebut Bocah iki durung Jawa. Tegese dadi wong Jawa kudu ngerti empan papan, ngerti unggah-ungguh lan sing paling penting ngerti marang Gustine. Kapindo ilingsan kan paraning dumadi. Piwulang saka panjenengane yaiku babakan sangkan paraning dumadi. Sangkan. Kita kudu ngerti asale awak dhewe. Kita iki asale saka Gusti Allah. paran Kudu ngerti arep menyang endi, urip mampir ngombe lan tujuane bali marang Gusti kanti ati sing resik. Aja nganti kita urip mau ngoyak dunyo pangkat lan bondo nganti lali dalan bali. Panjenengane ngilingake urip kudu imbang antarane lahir lan batin, aja mung mikir weteng nanging uga kudu mikir weling. Intine dadi wong Jawa miturut damar jati supajar kuwi tegese dadi manungsa sing iling lan waspada. Iling marang Gusti sing gawe urip, ngerti kewajibane dadi manungsa, lan waspada marang godhane hawa nafsu. Muga-muga kita bisa dadi wong Jawa sing sejati, sing ora ilang juwane, tansah iling sangkan paraning dumadi. Ing pungkasané bisa migunane tumrap sapada-pada lan Gusti tansah paring pepadang saben langkah kita. Rahayu ingkang Sambil pinanggih matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh